sembah niring ulun kapurba baring sang murbengrat sahana nikanang sehing dasih masih ring delahan tiang kanang manuju ing sering delahan jenayakaning ngarat tuteng ngarat utama manggu manugrahing lan sewa sogata Anggus minulya oleng-oleng maram yawaning kang suh Ardata Pitana suwuh wardine sirna arep menggih swasana tentrem data hangesti wondene Pitana iku luhur sirna sanggo memala manani jagat tentrem lamun kita hangesti marang luhuring budaya
larasing gending minangka pepeling ngrumpaka purwaning carita minangka pambukaning kandha tuh menika gumelaring nagari Ngamarta inggih nagari Ngendraparahasta ya sinebat Cintakapura ya nagari Batana Kawarsa mila hangasta nagari Ngamarta mangguwerdi papan pangasrepan sinebat Ngendraparahasta labet katentremaning nagari wis entuk sapralaning kahiwangan Indrabawana awasta Cintakapura mangguwerdi kedatoning Sekar Pudhak mila awasta Batana Kawarsa nenggih papan pepunton ilan-ilaning toya Jawa nagari Ngamarta dumadi saking usuh bebanjaran yen Cinandra persasat Pratisara miharga kang hangakasa kinepung Wanadri mila nagari Ngamarta pantes sinebat Kuwara Sundari kang werdine bumi pinilih para kadang amung tani teken taberi tekun hangolah siti ora mokal temah ketekaning ingkang kaesti lumbung pari cinandhi dadi raja wong sak negari cekap ing ayun turahing wuri para taruna manunggal sedya purhita marang Sang Waradwija aglaring pawiyatan ngajab dadya Janmukang Sujana anenggih wa ing ngasta sangsa agung nagari Ngamarta wenang jejuluk Prabu Puntadewa mangkuwerdi wis weruh marang rahsaning dewa ya Prabu Yudhistira anenggih minangka pepenget sanata wis kasembadan ngasorake Jem Yudhistira ya sang guna tali krama mangkuwerdi sang nata pinter naleni basa ya Prabu Sada Dwija Kangka labet sang Prabu lair ing mangsa 12 ya sang Anjata Satru pranyata Prabu Puntadewa datan Darbi mengsah ya Prabu Darmaputra awit pinutra Bathara Darma ya Prabu Darmaraja anenggih ratu ning sesanggeman ing manggih anyarengi dinten pasewakan mila sang Prabu miyos ing Siti Inggil Binatarata datan kantun sineba ingkang rayi panenggak nenggih Raden Werkudara ya Bratasena wingking saking kasatriyan unggul pawenang sumambung piswaning manengah Pandhawa wingking saking Madukara kekasih Raden Janaka ya Raden Harjuna wondene nguntat nenggih piswaning Raden Nakula kuwi Sahadewa saking Sawojajar miwah bumi Retawu ing Jawi Megambir hambelabar kang samyusmi wonten ing Jawi kapandhegan Raden Patih Handakawana wigata samyaning nggo dawuh timbalan nata ketingal sami lenggah susilastawa wedana kaya konjema bantala mukani sinambi mirengaken swantening gangsa Kyai Ngaduk Manis ingkang tinabab didalem mangrawit ing bacira ngayun tilarung tek lan dwaja kang hangitang Candra Pindha Jaladha katempuh maruta swasana rep sidhem permanem tan ana swara kang nyabuh amung kapiyarsa dawing dusara kahiring gusali kang lagya makarti pating careng kleng mating careng kling imbal ganti lir suwantening Mandyaraga sampun dangu denya sang nata lenggah siniwaka katungka praptani ora ingkang Raka Dwarawati Prabu Sri Bathara Kresna ingkang wis hanganti Raden Setyaki sigra Prabu Puntadewa sanget ngatur pambagya Panakrama dhateng Prabu Kresna purna denya atur pambagya wilujeng laju sami pinalak lelenggahan Prabu Puntadewa nglajengaken matur dhateng Raka Kresna teka mangkono lamun kawya sing latirereh ririh ruruh angarah prana aturi sang Puntadewa tumanduk dhateng sang Nata Dwarawati ingkang sasangka kumanyar
mangrenggur ning puri manggen tanpa siring alpeni kang omah maslir murut bing langit Takyan sarwa manik tawinya sinawung sak-sak sekara sinuji Kungyan sang Drupadi mangamar malang sang nata Puntadewa mangya darajating praja kawuryan musunyaruri Aradayeng ngradhening karo Banur beda raras kang halenggah ning dampar kencana lir Bathara Darma Sumarat Prabanya
kang sami sumewa tina kadi samudra pasang kang samya trapsila nganti wijiling kang sabda pangandika sang bupati kawula nuwun Kaka Prabu Kresna sasampunipun ngri paduka dalah para kadang asung mangbagi wilujeng dhateng rawuh paduka rumaos bombong kaworan bingah manah kula dene Kaka Prabu sampun kepareng rawuh wonten pandhapi negari Ngamarta minangkani ingkang dados ngatur panyuwun kula Kaka Prabu nun inggih Yayaji ketang tresna kula dhateng para kadang Pandhawa mila boten ketang bebasan sambung obor colok lintang rambatan pundak para para Dwarawati kedah saged minangkani timbalan paduka Yayaji Ngamarta ingkang menika daya-daya pun Kakang Cumedhong dawuh baya wonten kados ing pundi Yayi kalame mawa limut kalamatan jroning alam kanyut saknyatane iku kanyatan kaki jatine yen tan emot sayektine tan bisa momor inggih Kaka Prabu mila kula sakadang nyena rawuh paduka Kaka Prabu wigatos kula suwun kepareng Kaka Prabu hanekseni anggen kula sakadang ngunjukaken syukur ngersani Gusti Kang Nyipta jagat karana menapa inggih awit sampun wangsulipun Dimas Werkudara anggenipun mentas meguru dhateng Bapa Residruna Kaka Prabu nalika Yayi Bratasena meguru dhateng Bapa Durna kula sakadang rumaos ngedhap raos sing manah ngantos mboten jagaken bilih Yayi Werkudara saged wangsul tetunggilan kaliyan para Pandhawa malih inggih jalaran saking pangrenaing para Kurawa ingkang mamrih pejahipun Yayi Werkudara lumantar Bapa Durna Kaka Prabu inggih Yayaji orang kapara nggih nderek mangayu bagi awit sampun wangsulipun Dimas Werkudara tetunggilan kalian para kadang Pandhawa malih menika saya ngandelaken wonten lebeting manah para titah kedah saya pitados kalian Gusti ingkang nyipta jagat ingkang nami siji pesti loro jodho telu wahyu papat pangkat lima donya menika menungsa mboten ngawruhi Yayi sedaya dipun asta ingkang kalian gelar jagat inggih Kaka Prabu mila urmaos bombong kawaran bingah manah kula dene Yayi Werkudara sampun wangsul kaluhuran dawuh paduka Kaka Prabu Ndrawati kejawi saking menika
Yayi Werkudara menika kula ibarataken kados tiyang ingkang nembe wangsul saking kekisahan tebih. Mbok inggih wonten keparenipun Yayi Werkudara mboten keten nemos kedhik pun Kakang badhe nyuwun oleh-oleh saking Yayi Werkudara. Yayi Aji. Nun inggih Koko Prabu dawuh paduka mugi wonten tumanggape ngatur saking kadang kula Bratasena Dimas Werkudara. Iya. Ana apa arep kakangku? Siadi mireng apa kang dadi dawuh Koko Prabu Ndrawati kang mangkur mangsa bareng. Nggone Siadi atur wangsulan marang Koko Prabu Kresna Yayi. Ya, nggih stoke dawuh arep kakangku. Celitheng Kresna kakangku. Werkudara apa? Aku wis tanggap apa sing dadi kersane Kresna kakangku. Ya mung aja kurang pangapura. Oleh-oleh kang bakal tak wenehake iki mengko ora wujud panganan lumrah nanging wujud sejatining pangan. Sejatine pangan kuwi mau yen wis dipangan ing kono selawase urip ora bakal keluwen. Sejatine pangan kuwi apa Werkudara? Sejatine pangan wujude piwulang suci, piwulang luhur kanggo sangune wong urip nganti tumekaning pati. Pancen kuwi sing tak arep-arep Werkudara. Ya Werkudara, ora ngemungake Koko Prabu Ndrawati wae. Kalebu pun Kakang sakadang uga kepengin mirengke. Mungguh apa wae kang wis tinampa kadang para Siadi jroning Siadi meguru marang Bapa Druna Werkudara. Inggih Kakang Mas kaluhuran dawuhipun Kakang Prabu Puntadewa. Kadidene nyidam rujak cempaluk raos ing ngrayipun Janaka kaselak kepingin mirengaken cariyosipun anggen paduka Kakang Mas meguru dhateng Bapa Druna. Ya wis dadi niatku. Kabisan kapinteran wajib ditularake marang sapa sing butuhake. Kresna kakangku, piwulang kang bakal tak andharake iki ora sadengah titah kena ngrungokake lan uga oleh sing padha nampa kudu manunggal lair batine. Monggo wektu dina iki ndak sawang ana pendhapa ingkang mapan ana kene ora mung Pandhawa 5 klebu Celitheng Kresna kakangku lan Setyaki. Mula karep ninggal manunggal golong geleng rasane gilik rasane muga paseksene saka Kresna kakangku lan barep kakangku. Sadurunge aku bakal ngandharake piwulang ingkang bakal tandharake ana ngareping dulur-dulurku dadi paseksen. Wektu dina iki Pandhawa ora mung 5 nanging Pandhawa kuwi cacah 7. Sepisan barep kakangku angka 2 Werkudara dhewe, angka 3 Janaka, angka 4 lan angka 5 Nakula Sedewa. Genepe 7 angka 6 ya kuwi Celitheng Kresna kakangku, ingkang kaping 7 Setyaki. Sineksen jagat sae sini. Jagat geter pater nekseni apa kang dadi kandhamu Werkudara? Iya. Sawise padha manunggal lair batine tetunggalan ana ing Pandhawa 7. Mara diage eling-elingen kang dadi kandhaku mbok menawa iki kena kanggo gegebengane urip Celitheng Kresna kakangku. Mangsa bodho Dimas. Wis padha mertelake rasane wis golong giling
Aku bakal cerita nggonku meguru Bapa Durna. Padha sumurupa dulur-dulurku kabeh kanggo nglambari piwulangi Guru Durna. Nalika aku diperintah Durna bapakku kinen jegur Samudra Kidul laladan Minangkalbu. Kang wigati kinen golek banyu suci ya tirta pawitra di mahening suci. Jenenge wae Minangkalbu. Minang kuwi tegese pasangan, dene kalbu kuwi tegese rasa. Wong jegur segara kuwi pacangane rasa ya mung mati. Wiwit saka ngising samudra aku banjur lumaku manengah. Kedadak ora krasa yen to Bratasena wis kerem marang banyu segara. Sawise aku kerem ana bocah bajang kang mawa cahya semorot mapan ana pulo dasare samudra. Bocah bajang mau jebul Sang Hyang Dewa Ruci kang pancen methuke marang tekaku. Bathara Dewa Ruci wis pirsa kabeh mungguh sing dadi gegayuhanku. Wusana aku diparingi wedharan apa werdine tembung tirta pawitra di mahening suci. Dene werdine kurang luwih mengkene. Tirta kuwi banyu, banyu kuwi lambange penguripan. Buktine ngendi ana banyu ing kono ana penguripan. Banjur pawitra tegese bening, wondene di kuwi tegese linuwih. Tembung hening tegese menep, banjur suci yaiku ora kelepetan ing dedusan. Dadi tirta pawitra di mahening suci yen disurasa karepe padha gayuwa urip kang tentrem. Bisane urip tentrem kudu kanthi srana menepke pikirane pamriye karben darbedaya linuwih. Lan tansah budidaya uripe aja nganti kelepetan ing dedusan. Nadyan wong urip ora ana kang sampurna nanging menungsa diwenangake budidaya. Wong kuwi luwih becik budidaya tinimbang babar pisan ora. Ya kanthi budidaya gayuh tirta pawitra di mahening suci. Tegese jroning ati wis ana niat kang luhur kepengin menepake pikirane. Yen wis pikirane menep adate ora bakal kliru apa kang ditindakake. Sabab wis dipitung kanthi genep. Yen wis bisa mengkono tegese wong-wong kuwi mau wis padha kesinungan kawruh manunggal. Mula tirta pawitra di maning suci kudu ditanjer ana batin karben uripe menungsa bisa tentrem lan ora numbuk bentus lakune. Mata kowe mangkono tatas titis sadaning Hyang Bratasena nggih gelar kawruh manunggal manani gara-gara ing Kayuwangan Suralaya. Sang Pramesti Guru ngutus dhateng Sang Kanika Putra dadak Sang Kalori Sang Narada tumedhak mring pandhapi negari Ngamarta. Gonjang sing langit kalap-kalap katon lir kintanging sang mawe gandrung sabareng kadulu kirmo yak mayik Bathara Narada
Satekamu aku ngaturke Hong Siwah bojo bojane bojo Darma Darmane Darma Rahayu Astuta Astuti. Oh bergenjang pak pong bu bolong parundaya trenggar nguwang kali jodheng taniline. Ya mati-mati. Kados pundi? Werkudara kembagekke cara dewa. Nggih niku. Malah kula dewa malah pun lali. Ya Werkudara hong nerdahna pinara sabda sabdaning Jawata Yuwana sabdaku Rahayu Astuta Astuti. Bratasena Pandul Naradapa. Kita aja kaget ulun ing temedhak ana ing pendopo Ngamarta. Tekamu katon semengko pengawak bojor ana wigati apa? Puruhanana rawuh ulun iki diutus Adi Guru kadhawan nimbali jeneng kita Werkudara. Kita Werkudara kinen munggah marang Kahyangan Suralaya. Duwe karep apa? Dene Bathara Guru nimbali marang aku. Wigatine isih winadi. Sapa wae ora kena ngerti yen ora jeneng kita dhewe Werkudara. Gandeng durung cetha karepe apa yen aku makilke wae kepiye. Wanti-wanti dawuh Adi Guru, kudu kita dhewe ora kena wakil sapa-sapa. Yen sing nimbali ora wakil, aku ya ora wakil. Gandeng Bathara Guru makilke Narada, aku ya arep makilke Gatot apa Antarja apa Antasena. Yen pancen perkarane wis cetha, aku lagi gelem lumaku munggah marang Suralaya. Oh, ngayal wong iki. Werkudara, yen pancen jeneng kita kepengin nyumurpi apa sih dadi keluputan kita. Kita menuh-meni gawe tatanan anyar wujude. Pandhawa 7 kuwi tegese kowe wis nyalai kodrat. Pandhawa kuwi ana ngendi wae mesti cacahe ana 5. Lan uga jeneng kita menuh-meni gelar kawruh panunggal kuwi dadi sirikaning dewa. Yen kawruh panunggal dadi sirikaning dewa sabab apa Bathara Dewa Ruci medharake marang Bratasena. Bathara Dewa Ruci medhar kuwi kanggo kita dhewe Bratasena. Nalika kapan kapinteran kanggo pilih kasih. Yen kapinteran kanggo pilih kasih pawiyatan sing ana ngarsa padha kene bubarna kabeh wae. Ngene Werkudara, karben saya gamblang saya cethayo. Mara diake jeneng kita tak kandhi munggah marang Kahyangan Suralaya karben saya cetha apa sih dadi keluputan kita Werkudara. Ya yen pancen aku ora bakal suminggah tak turuti apa sih dadi dai Bathara Guru. Ayo munggah bareng sak lakuku Werkudara. Iya Ji. Kepeksa Rakawara Ndrawati kepareng ngrumiyin nyuwun pamit. Kula badhe ngawat-awati dhateng Yayi Werkudara. Setyaki kula wonten dawuh Koko Prabu. Sira keri ana praja Ngamarta yen ana bab goreh urung ingkang tentrem Ngamarta tak pasrahke marang Sira Setyaki. Lir manguswa kang layon dinya ilang manise wadanganira layung kumel kucem arahnya maratani Koko Prabu menika kados pundi Koko Prabu dene Kakang Mas Werkudara.
badhe nampi pidaraning Jawata. Inggih Koko Prabu kados pundi? Koko Prabu kados pundi? Yayi Janaka satemenipun Kakang ora tega marang kadangku Werkudara. Nanging pun Kakang ngiling marang wataking Dimas Werkudara yen ora sambat dheweke ora gelem ditulungi. Namung paduka kedahimut Koko Prabu bilih para Pandhawa menika anggadhahi sumpahan 3 sak petarangan. Pecah setunggal sedaya mbelani, mukti setunggal sedaya ngraosaken. Kula iki badhe sumusul Kakang Mas Werkudara upami dipun pidana kula inggih nyuwun dipun pidana pejah. Awit Janaka ginampi kawruh panunggal kula wau Kakang Mas. Iya Yayi Janaka pun Kakang uga wis tanggap apa sing dadi kersane kadang para siyadi. Pun Kakang ya ora tega karo adhiku Werkudara. Kowe aja mati dhewe tak belani ya Di. Werkudara, kowe aja mati dhewe tak belani ya Di. Werkudara, kowe aja mati dhewe tak belani ya Di. Werkudara, kowe aja mati dhewe tak belani ya Di. Werkudara, kowe aja mati dhewe tak belani Werkudara. Jagat Dewa Bathara, Dewa Jarak Perkara. Ayo kadangku kembar, kowe bakal tak gimbol ana kampuh kene. Janaka kahanan iki mara enggal aturna Kakang Semar Badranaya Werkudara. Aja mati dhewe tak belani Werkudara. Indriya mangu-mangu mangun kung kanduhan rimang lir-lirna tanpa kaning Paman Sriyagi wonten menapa nggih wonten kedadosan menapa wonten pendhapi ketingalipun wonten bab ingkang wigatos inggih anak kula Antarja. Namung bab perkawis menika kula pitados Kang Wandwarawati sampun tanggel jawab. Kepara Kang Maman Setyaki nampi dawuh saking Kang Wandwarawati supados nderek ngreksa dhateng tentreming swasana Praja Ngamarta. Maka Maman inggih nggih. Mila monggo nyenyuning ngersani Gusti Kangipta jagat. Mugi pepundhen paduka para Pandhawa kalis saking Urbeda satemah negari Ngamarta saya kuncara nggih ngestaken dawuh Paman.